Halo guys, selamat siang. Assalamualaikum. Ini masih di edisi di belakang rumah ya guys, karena masih belum selesai. Sekalian guys, ini membersihkannya biar bersih total. Andre, sing klambi abang, klambi kuning kuwi jenenge Pak Dewor. Klambi ireng kuwi jenenge Pak Su, guys. Kuwi ngresiki ndek joglangane, guys. Andre karo Pak Dewor. Terus di tengah Andre didelen ndek tengah joglangan. Ngalor. Jarak keleng akeh kuwi. Ireng. Ayo di tengah nih Pak Wor. Tengah akeh. Piro larang? Halo. Bentar weh. Ora dikatang. Jarak keleng wani golek dikatang. Lomba macul Ndre karo Pak Wor. Menang sapa nggo? Tenagane kuatan ndi kira-kira? Awas enek beling. Tak kayak obat luar. Aku sik duwe saiki. Apa? Obat kuat. Enggak. Maksudnya ben kuat macul tenagane. Rambut ae. Oh, seme. Enek. Lek gua nengah Ndre ning kono mundur-mundur lho. Ayo Pak Wor aja dijaki omonge to ya, dijak omong sak paculan leren. Anti loyo. Iya, tinggal anti loyo kae. Gua nengah Ndre. Aku jamu yo komplit Pak ya. Aku mbiyen kan idring niku to. Nah iya komplit ya sembarangan. Anti loyo, anti Ayo pacul neh Ndre. kuat. Sesuk digawe bakar iwak laut ning kene tepak ya. Kayune isik apa ora nggih bakar? Pak Wor, kayune isik. Awon. Awon. Ayo Ndre, pacul neh. Nek kebo ya kebo. Timbo. Ecer-ecer. Elek-elekan biasa kebo malah dibuat ning wadukan. Ini malah nyebar ngene iki. Biasa. Ya iki lho anu guys, Dewor panen telogo wedi. Wah, dijebol sama. Yo. Weh, iki lur delok lur. Iki lho, darah rendah pokoke mangan iki darah rendah ya rematik asam urat ilang lur. Jan muantul ya Pak Wor. Weh, Palian rene kuwi unyer langsung ke Pak Wor. Nah, iki lho guys, deloken guys. weh. Panenanku iki koyo ngene iki sing jebol Pak Dewor. Sing kuwi unyer to kuwi. Iyuh, jan guys, jan sak kentole Pak Dewor kuwi meh padha. Weh, jan. Pokoke manten anyari mantul tul tul tul. Wis ndang jebolen neh sing keri kemu Pak Wor. Iki Ana sing pedhot loro kok. Heeh. Kayak Andre megawe ngresiki sing sisih kono, guys. Halo Andre. Dadah. Iki ya wis lingguh ngene iki sing iki, guys. Nah, Wah yo, lur. endi neh Pak Wor? Lur, Jan mantul tenan pokoke. ampun lur. Sing ning jero paling sik Pak Wor. Golekno neh. Enek kaya ngono. Lah kok mek dicokleki tok wite karo anggere dibabati tok. Mantap, guys. Guys sawut. Pak Dewor nduduk harta karun iki, guys. Sing tak pendem pirang tahun ning kene iki. Iki saloke iki. Kayak isik ning kono ke harta karune. Duduk neh Pak Wor.
Kita sak tanduri jambu iki guys, sesuk lek wah enak go wembel. Yen ngono gedangi sik urung tuwek kae, dilungkas tuwek. Yo. Yo pedhot Pak War. Wah yo. Pedhot guys. Jikun pedhotane. Putih lho rupane jan, iki sing enak lho. Sawi ketan ki Pak War. Ketan. Enak tuh ketan. Iya medhuk po. Terus as pedhot. Palah mbok sigari War. Wis ora wis. Moro tuamu mekai sitok. Genahe awakmu kae ra tau rene iki lho nyapa. Paling pegel ke lho, sungu elek-elek tak tuku piro kae. Kae dah asline paham aku. Terus Oh, kae baru kan terus minggat no lho. lah yo nyapa kok gak tau rene. Kan untuk sungu kok nggone gadi. Terus njaluk duit aku ora tak aku mau ngekei. Wong sungu ngundek-ndek sakmene. Terus nesu. Iki engko lek gak tak bayarino ya nesu. Nesu wae. Tahun nesu tapi 7 tahun. Kuwi engko sawi engko digawa kek bojone. Ane ya. Saman tutup rewang kae. Ini Pak Sopo iki. Lah dilalah weh. Kapan? Air itu. Lah nek sing barong main ning Pare desa kae ngene. Apa? Kapan aku tahu tutup? Aku lho ora tau. Rewang ning ndi? Iki drendrek. Oh kuwi. Walah. Si arepe golek jajan iki guys. Brambang. Masuk. Ih, iki dalane jemek, guys. Ki enek wit kates, guys, sing arep oleh njupuk gratis. Nah, iki enek wit kates ning kene. Sapa sing gelem arep njan kates oleh dijikuk, guys. Sik ngenteni Andre gawe kopi. Gawene Pak Tukang karo Pak Su kae. Wis sebelah kono kae wis akeh omahe kae, guys. Iki wis mendung meneh kaya udane wis arepe teka.